Tidak ada yang namanya istri matre, itu ndak ada, betul? Dengarkan wahai kaum laki-laki, nek nganti ana wong wedok senengane klambi gonta-ganti ku wong wedok normal mboten? Nek nganti ana wong wedok kepengin perhiasan berarti wong wedok normal mboten? Rungokno. Nek nganti bojomu kok nganti ra seneng perhiasan berarti bojomu rapati. Nek nganti ana wong wedok senengane kecekelane duit normal mboten? Dengarkan wahai kaum laki-laki, itulah memang wanita seperti itu. Mula nek iso cukupono disembadani, pengenmu apa? Klambi, ayo dijaneng toko, jikuan dhewe, bayaran dhewe. Lho kan sing nggawa dek kono. Oke? Pengen perhiasan, ayo, bukan karena istrimu matre. Kepengen uangnya banyak, itu juga bukan karena istrimu matre. Rumahnya pengen bagus, punya mobil, punya motor, itu bukanlah seorang istri yang matre. Istrimu hanya kepengen menunjukkan kepada orang lain bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Ngono lho, wong lanang dienggo semangat ora ingah-ingi ngono kuwi. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting-penting. Pengajian kok kepengin ora jeleh, ora cekeh, ora keju, syaraté siji, aja suwe-suwe. Nggih napa mboten? Pengajian niku nek kesuwen penyakite loro. Siji ngantuk, loro gringgingan. Mula sing selonjor ya wis ana. Wonge rada tuwa. Wonge ngulatke aku saiki. Nggih, mengke sak cukupe mawon nggih Bapak Ibu nggih. Pokok jarakan pengajian niku nek kepengin isi semangat ya aja suwe-suwe ngoten mawon. Nggih napa mboten? Nggih. Ngapunten ngambali lan ngawali Bapak Ibu, monggo kita sedaya ngaturaken raos puji dalasan syukur kita datang Gusti Allah. Njawet saking nikmatipun Bapak Ibu, dalu punika kula lan panjenengan sedaya saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Nyun ngapunten nek nari awak sapa to sakmeniki awak sing ora kesel. Sedina utuh penggawean ra barbar. Apa meneh wong wedok-wedok kuwi. Mulai bar subuh wis umbah-umbah, isah-isah, korah-korah, olah-olah. Ngedusi bocah awan awake lungkrah engko bengi jek digugah. Halo, penggawean sekiso utuh tekan sore ra rampung-rampung. Nek ditari awak nggih tetep kesel. Nari mripat sapa to sakmeniki sing ora ngantuk, wong wis jam 9:30 wayahe wong mapan. Nggih napa mboten? Tapi ngono kuwi ngapunten, awak kesel mripat ngantuk kala-kala diampet. Nggih? Ngantuk turu wis bendina, kesel ya bendina. Nek pengajian kan ora bendina. Kala apa meneh event-event ngene iki paling setahun pisan. Nggih napa mboten? Mula nek panci ana kesele, ana ngantuke, ayo diampet. Apa mbok kira sing nyekel miki kira kesel? Lah iya. Apa sing nyekel miki ki mbok kira ora ngantuk? Ya ngantuk, ya kesel, tapi ya wong wis di DP kok. Lah nek ra tak nyangi kan ra digenepi. Dong ora. Nggih maneh mandi. Nggih, mula monggo Bapak Ibu tansah syukur dhateng Gusti Allah. Sebab apa? Ana acara-acara pengajian ngeten iki ora saben-saben uang gelem mangkat ana sing omahe cerak panggung tapi dhek gak mangkat. Iki wonge ning jero omah ngrungokke. Dupeh omahe nah ngono. Lah awak dhewe sehat waras pengajian, muga-muga mangkate awak dhewe dalu punika pengajian dipun ridani, dipun rahmati lan dipun berkahi Gusti Allah.
Amin Allahumma. Lan disyukuri sing paling penting. Sami sehat napa mboten? Waras mboten? Urip mboten? Mula kene iki lho. Kene iki pengajian barang jek karo gayeme. Halo. Nggih, mula monggo disyukuri Bapak Ibu kanthi pangucap monggo sareng-sareng mengke muni alhamdulillahirabbil alamin setunggal kalih tiga. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing sapa wonge gelem syukur marang nikmate Gusti Allah, yakin ditambah karo Gusti. Yakin apa mboten? Nek awak diki gelem syukur nikmate saka Gusti Allah, yakin ditambah, yakin niku yakin mawon. Ning ana wong dikeki nikmat kok ora gelem syukur. Ngapuntenipun, inna adzabil lasyadid, ngertenono yekti temen banget rasane siksane Gusti Allah. Lho syukur niku ora dupanyon ngapunten Bapak Ibu. Syukur ki awak sehat, awak waras ditunjukkan kepada yang memberi sehat, yang memberi waras. Itu syukur. Iki do paham apa ora to iki? Lah aku muniku tenanan lho rumangsaku malah kur lola. Kula ngomong ngeten iki jenengan dong mboten? Lah maksud kula ngeten lho, misale ngeten, misale jenengan. Misale ngeten. Misale Pak Lurah ngoten man. Pak Lurah rawuh to niki? Nah niki misale Pak Lurah. Pak Lurah misalipun iki umpama umpama niki gur umpama. Umpama Pak Lurah maringi kula baju koko misale. Wong ngeten niki ukurane XL lho, Pak. Niki XL. Niki nggih sing akeh niki. Nggih sing akeh sing kulino ngundang-undang kula niku, nek Pak Lurah lah lagi ngundang pisan. Halo. Misalipun Pak Lurah maring kula baju koko ning mosok nganggo klambi ra sarungan. Ya berarti kan sak sarunge. Ngoten nggih Pak nggih. Syukur sak kupluke ngoten nah. Dados ngeten, nak misale Pak Lurah maringi kula baju koko, terus kula matur nuwun. Nggih. Sing dikei seneng, sing ngekei ya wong kelik dikei matur terima. Suatu saat klambine dinggo tur nganggone di hadapan orang yang memberi, tambah seneng, ada kemungkinan sesuk dikei neh. Lah ngono-ngono ki mbok dipraktekke to Pak Lurah? Nggih, umpamane iki rong iso nukokke dikes ora masalah. Halo. Masuk mboten? Lah awak dhewe diparingi sehat karo Gusti Allah, umur dawa, awak waras. Warase awak dhewe, sehate awak dhewe, uripe dhewe ditunjukkan di hadapan zat yang memberi kita sehat, yang memberi kita waras, yang memberi kita urip. Sopo? Gusti Allah. Dengan cara bagaimana? Nggih kados ngeten menika. Nang omah tengok-tengok nonton TV, nang kene ya tengok-tengok nang pengajian. Mana yang berpahala? Dong ora karep kula. Nah, ngono lho Dik, karep kula ngoten niku. Dik ya maksudnya Pak D apa Mbok D ngono lho Dik. Wah omongan karo wong kene iki angel lho Pak. Angel lho. Ya ngerti yang ngene iki ra tak nyanyi mau. Tapi ya wis DP kok Mas. Masa nggih karep kula nggih. Mula Bapak Ibu, ayolah kita napa nggih istilah tansah syukur datang Gusti Allah. Maka pesan saya adalah sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Saya ulangi sekali lagi. Halo. Bisa memperhatikan saya? Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Nek carane wong kene ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat. Aja malah diwale. Wong urip kok kakean sambat, kakean berkeluh kesah nganti kowe lali syukur marang Gusti Allah. Tuh malah do meneng kabeh apa angel kok. Piye? Aku kudu piye?
Oh, lah ya malah dikepleki kaya dara to. Halo. Ngaten nggih, masuk nggih karep kula nggih. Ngapunten, memang saat ini Bapak Ibu semuanya awak dhewe lagi diuji oleh Allah dengan tidak stabilnya ekonomi kita. Ora usah sambat. Nek kowe sambat karo tangga padha, sing mbok sambati ya padha. Ngapunten Bapak Ibu, reregan lagi larang apa-apa mundak. Ora usah geger, sing kira-kira larang rasa dituku. Urusan lomboke geger. Wong barang pedes sih lho. Geger lho, wong lanang iki lho, kita itu laki-laki. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Napa kowe? Lho ngapunten lho wong lanang iki lho, nyun ngapunten. Nek mangan ki ora butuh sambel. Cobane bojomu mangan kowe muni terus ngoke suara iki wis pedes. Ngono kok do geger iki lho. Dong ora? Lah mula monggo Bu nyun ngapunten, kabeh kita ini baru diuji oleh Allah. Kita sedang tidak baik-baik saja. Nek awak dhewe gelem nampa, insya Allah nyaman Bu. Hidup itu disyukuri, dinikmati, aja mbok sambati. Wong urip kok kakean sambat, ndelik ngene lah, ndelik ngene nah. Ana nganti ana wong sambat aku ki lho ora ndek apa-apa. Lah wong urip ora ndek apa-apa iki lho. Amudara. Dong ora karep kula. Mula monggo please banyaklah bersyukur kepada Allah taala. Nggih? Lho urusan sugih melarat ki ora dupe wong sing duwite akeh, ora dupe wong sing derajat pangkate sugih, terus mbok arani wong anu. Lali kok. Aku nek pengajian tuwek-tuwek ngene iki lalen kok. Iki ketok api-api lah mergo diseragami. Asline ya teng jembembleh kae. Halo. Masuk nggih Bapak Ibu nggih? Artinya apa? Urusan sugih, urusan melarat, ngapunten otak kita kan mesti ngapunten rata-rata urusan donya. Ping dadi wong sing sugih, kederajatan, kepangkatan, kadonyan, ngapunten Ibu, sugih melarat itu urusan ning ati to. Gumantung piye nggone adiki nampa peparinge Gusti Allah, iso nampa apa ora. Nek kanggone wong sing gelem syukur, ngapuntenipun Bapak Ibu. Ngapuntene lho. Sego sak piring, wedang sak cecepan paribasane, wedang sak gelas gedene 2 gelas. Nek gelem nampa, gelem syukur, yakin Bu cukup. Angel kok, Pak. Angel kok. Mungkin iki wong angel-angel kok. Dong ora. Ning kanggone wong sing ora gelem syukur Ibu. Ambok ya Gunung Merbabu kae to. Gunung Lawu kae to. Didadekno intan berlian. Diwenehke jenengan kabeh. Ora bakalan cukup wong ora gelem syukur kok. Terutama wong wedok-wedok kuwi. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Ngapa kowe? Wong wedok ora iso hidup. Sing iso hidup wong lanang. Angel Pak Lurah. Halo. Halo. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Wis sugih melarat iki gumantung awak dhewe nggone nampa marang peparing dalam hal-hal tertentu. Kadang-kadang awak dhewe kepengin diulatke disawang wong ketok dadi kaya wong wah. Ketok wong sugih padahal durung mampu tapi nekat bergaya hidup seperti orang kaya. Nggih napa mboten? Ngapuntene lho niki. Kula ngomong apa eneke, mumpung wonge teko, wonge cerak wit pokoke. Oh, cerak wit. Wit apa kuwi? Oh, ya wit kates kuwi ketoke. Sing iki wit apa iki? Blimbing ya, wonge kuwi. Wonge krudunge seragaman pokoke. Masuk wonge rada lemu to, ya. Nggih ngapunten, kadang-kadang kan gini Bapak, kita tuh sebenarnya nyungapunten Bapak Ibu. Maka yang kedua itu kan begini,
Halo. Halo. Ojo sok kepengen gayuh perkara sing pancen sejatinya kita itu belum mampu. Ojo sok kepengen gayuh perkara sing pancen awak diki durung mampu tapi mbok peksokno. Itu hidupmu gak akan nyaman. Kepengen keceluk kaya wong sugih. Tuku gelang nek rasa pelek ora. Kalung nek rasa rantai ora. Lah wis. Ki napa mboten? Urung wae tuku iso pecekek, tuku pecekek. Umpane ayo gayane pecekek. Nek ra pecekek ya Nmax napa-apa sing motor gedhe-gedhe regane nganti meh 50 juta niku. Kadang-kadang memang kita tuh lucu Pak, tidak bisa dan tidak mampu membedakan mana keinginan mana kebutuhan. Yang kita kedepakan cenderung keinginan Bapak, keinginan pengen ngene keceluk kaya wong sugih, tumpakane PCK, gelange sak pelek, kalunge sak lantre, giliran ora entuk BLT kakean cangkem. Mana gayamu? Mana? Ngono lho, ngono ki mbok ya sing sak madya wae, ngono lho. Ora sok gaya, ayo. Dong ora. Kula ngapunten, ayeme awak diki urip iso ayem tentrem ki mergo napa? Satu, syukur iso nampa peparing Gusti Allah. Ngono lho, ora usah pengen gayuh perkara sing pancen durung gaduh. Kan awak diki kan ngerti, pengeluaran pendapatan kan harus disesuaikan. Wong wedok-wedok lak mudeng wong lanang iki bojomu ki kan kowe ngerti kekuatane bojomu ki sepira. Bojomu ki penggaweane apa? Sesasi ituke pira? Lah kok penjalukanmu maneh kromar eweke. Ngono lho. Lho mesakno wong lanang lah bojo nganti pucet-pucete kaya ngene iki. Halo. Dong ora. Ngaten nggih. Dadi ngapunten Bapak terus kowe kandha pakmu, kowe Mas kowe saiki kok ora iso romantis kaya mbiyen. Mbok yo mikir wong lanang sing arep iso romantis piye? Wong penjalukanmu sak tekro lencung. Wong lanang wis bunek mikir penjalukanmu kok kon romantis. Esken tokno esken. Wong lagi mikir kita wong lanang ya dadi kon romantis piye? Rungokno wong wedok rungokno ini suara hati kami sebagai seorang suami. Iki wong wedok tenan apa jadi-jadian to iki? Ngapunten Ibu, ngapunten. Nek nganti ana wong lanang wis gelem nyambut gawe, itu berarti wong lanang luar biasa. Kalau ada seorang suami kok gelem nyambut gawe, kowe ora ngerti to sakjroning penggaweane bojomu ki. Direwangi gluput, berletok, gluput oli, reget awake demi bisa mencukupi kebutuhan istrinya. Ora sing wedok malah oh ya. Ora ngerti wong lanang mepe geger meres keringet uteke diputer. Sing wedok malah oh ya. Oke? Masuk mboten digarap kula. Ngapunten Pak Lurah niki kula garape sik wargane jenengan. Iki sing tak unggulke sing lanang sik. Ditenono kok. Wong lanang gen seneng sik Bu, jenengan mang mendel. Lakone menange eri. Dong ora? Suamimu nyone ngapunten nek ana wong lanang wis gelem nyambut gawe, membanting tulang bekerja keras demi untuk bisa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Mereka tidak berpikir badannya kotor, ndak. Duwe luwih kuwatir bojomu ki luwih kuwatir nek mulai ra nggawa duwe tekan ngomah dolek-olekke bojone. Oke? Rungokno.
Gua padahal jenengan sing ngisi mawon kok. Masuk nggih karo kula nggih. Ini realita yang terjadi nek wong lanang wis gelem jambut gawe. Dia tidak malu dengan apa yang dia kerjakan, apa yang dia menjadi pekerjaannya. Ngapunten Ibu. Nek nganti ana wong lanang itu blonjo duit wis dikekke kabeh. Halo. Nek wong lanang wis ora gelem lunga nongkrong bengi, ora gelem dolan macem-macem, kuwi berarti bojomu ki limited edition. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Berarti wong lanang limited edition kuwi. Wong lanang hiburane murung ngopi karo udut. Di saat suami mung hisap kuwi pikirane langsung buang ngono. Ora malah udute ndadak kakean cangkem ra udut-udutan malah boros. Kalau knalpot nganggur lho. Apa wong lanang kon ngemut knalpot iki lho. Ini mbok mikir ngono lho. Dong ora. Dong ora. Jadi tolonglah hormati kami sebagai seorang kok ngene. Nggih. Ngoten nggih. Dadi monggo Bapak Ibu nggih, semono uga wong lanang. Nggih nek kepengin dihargai wong wedok, dihormati wong wedok ku ya dadi wong lanang sing tanggung jawab, ora ingah-ingih ngono kuwi. Wong lanang blonjo sesasi pisan njalukmu bendina. Ya apa ora? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Wong lanang sing hebat, wong lanang sing nggih wong lanang sing hebat iki wong lanang sing iso nyembadani apa sing dadi kekarepane wong wedok. Ora kaya nyah telek ngono kuwi. Wong lanang sing los. Oke. Lho, wong wedok ki ora macem-macem kok keinginane asli lho nek kula pelajari lho, Bu. Oke. Oke. Napa kowe? Aku kok bolone wong wedok aku. Wong wedok ki asline ora neko-neko tur bagi saya Ibu. Mengke nek sing kula kandhake niku bener napa mboten? Anu dene iki kula remage, mengke nek kula tiba mang nggih. Wong wedok ki asline kalau disimpulkan bener gak Bu? Wong wedok ki gak ono sebenarnya enggak ada yang macam-macam. Keinginan kesenengane wong wedok ki cuma apa toh? Siji, baju. Wong wedok ki identik dengan baju pakaian. Mula sing jenenge wong wedok ki anggere urusan sandangan wis model sak tekruk lincung. Ana sing model benik ngarep lurus ngeten iki. Ana sing model miring ngeten nggih enten. Ana malah ana sing benike mburi. Ana sing lengene loro ngeten iki nggih enten. Lengen siji enten. Lambi wong wedok kok ora nganggo leneng ya ono. Wong wedok nek wong lanang apa nek wong lanang lengene siji kan. Kula sing jenenge wong wedok kuwi penganggon kuwi kudune wong lanang iso nyembadani. Oke? Kau lihat istrimu, anggere ana acara apa seragaman. PKK, arisan, pengajian, selawatan, yasinan, manakipan, piknik, pitulasan, lomba, among tamu. Kuwi yo seragam. Halo. Kuwi kesenengane wong wedok. Nomor loro napa? Perhiasan. Betul. Betul. Wong wedok itu identik dengan syukur iso dicukupi. Sing nomor 3 napa? Duit. Wong wedok kok kepengin ora galak, siji aja nganti telat. Betul? Maka sesungguhnya wahai kaum laki-laki, menurut saya
Bu, mungkin nek bener di oke anu ya, disupport nggih saya nggih. Menurut saya, Kelik Gunawan pribadi, tidak ada yang namanya istri matre, itu ndak ada. Betul? Dengarkan wahai kaum laki-laki. Nek nganti ana wong wedok senengane klambi gonta-ganti ku wong wedok normal mboten? Nek nganti ana wong wedok kepengin perhiasan berarti wong wedok normal mboten? Rungokno. Nek nganti bojomu kok nganti ra seneng perhiasan berarti bojomu rapati. Nek nganti ana wong wedok senengane kecekelane duit normal mboten? Dengarkan wahai kaum laki-laki, itulah memang wanita seperti itu. Mula nek iso cukup ana disembadani, pengenmu apa? Klambi, ayo dijaneng toko, cikuan dhewe, bayaran dhewe. Lho kan sing nggawa dhek kono. Oke? Pengen perhiasan, ayo, bukan karena istrimu matre. Kepengen uangnya banyak itu juga bukan karena istrimu matre. Rumahnya pengen bagus, punya mobil, punya motor, itu bukanlah seorang istri yang matre. Istrimu hanya kepengen menunjukkan kepada orang lain bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Ngono lho, wong lanang digo semangat ora ingah-ingi ngono kuwi. Mimik nggih. Ki susune kiwa sik potengen sik nggih. Model mriki susune dawa-dawa nggih. Nek Solo niku nyemplek-nyemplek kok. Mriki dawa-dawa. Pakai susu kok dawane kaya ngene ki. Ki susu apa ki? Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Lah kok ana rambute iki. Wah. Susu kadaluwarsa iki. Rambute putih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nek susu seneng. Susu putih nggih seneng. Coklat nggih seneng. Cirian kula mur siji sing bar kerokan. Nggih nggih ben kula nekat bar kerokan tak kokop cangkemku pedes. Isine remasontrok. Sing guyune banter kulino. Kulino ngayal lho maksudnya. Pun ngaten nggih. Jadi yang pertama napa Bu? Pak, bersyukur kepada Allah. Sithik akeh ditampa sugih melarat gumantung awak dhewe nggone nampa peparingi Gusti. Lah ngoten to nggih. Nggih wong ngapunten donya niku lak nyen ngapunten Bapak Ibu. Donya niku nek dinyun ngapunten dimaterikan kan cuma sego sak piring wedang sak gelas. Wetenge anggar kelebon kuwi wis liyane gak pati nikmat. Apa meneh urusan donya. Urusan donya apa enten piantun mriki? Desane napa niki, Pak? Tambak. Apa enek wong tambak krama kene iki nganti kekurangan. Urusan pangan enten mboten sing ranti beras majurene mumpung Pak Lurah wonten. Lha mengke diurusi Pak Lurah, dicatet Pak Lurah. Dicatet tok maksudku. Enek mboten sing nganti kurang beras, kurang pangan. Ndak ada, Pak. Urusan klambi ono ora sing nganggo klambi rono, rene tak tontone. Kan ngapunten sakmene ambane omah gak ono sing elek. Apik-apik kendaraan saben omah ono. Jika BLT tumpakane PCK. Ngantos Gusti Allah lek ngendikan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Menungso nikmate Gusti Allah sing endi meneh sing bakal mbok goroke jaremu rung dicukupi karo Gusti Allah. Kula matur cukup lho, Bu. Wong cukup ki ora kudu. Wong cukup ora kudu akeh. Akeh nek ora gelem syukur ya ora bakalan cukup. Kan gitu kuncinya hanya itu. Awak dhewe sing nyetel.
Dong ora. Urusan kendaraan nyuwun ngapunten, anak papat motore ya papat. Wong saiki cah cilik-cilik SMP tumpakane wis motor. Sekolah saiki do numpak do moh. Betul napa mboten? Ya punten ya Pak, indahnya anak-anak sekolah naik sepeda di pagi hari itu sekarang udah nggak ada. Anak-anak kita manjakan dengan apa? Gaya hidup. Tuku motor kuat, jutaan rupiah kuat. Giliran yang sekolah nono yuran dinggo korban, dinggo zakat fitrah, jare pungutan liar. Gur 50.000 kakean cangkem. Iki kene wis do geseh. Masuk mboten karo kula. Lah monggo lah kita tetap bersyukur kepada Allah. Hidup itu paling nyaman apa Pak? Dibikin simpel. Dibikin wong urip iki digawe simpel. Sing marake ruwet niku kekarepane awak dhewe. Keinginan kita yang macam-macam itu yang bikin hidup kita ruwet. Kalau dibikin simpel gampang, ngeleh madang. Apa nek mangan ki kudu lawe sing larang-larang? Tak mboten to nggih. Jenengan ning restoran regane atusan ewon ngantek jutaan karo ning hik sing regane 10.000 wis wareg. Kuwi nek esuk dadine padha. Ai. Masuk. Masuk mboten? Sandangan nggih ngoten jenengan arep nyandang larange kaya ngapa to? Nggih napa mboten? Fungsinya baju itu untuk apa? Menutup aurat. Lah nek tuwek-tuwek ngene iki kaya larang medeni. Nek jenem karuane cah enom cah enom ayu bagus kados kula ngeten iki. Ora ngerti rasane kok Dede. Halo. Nek cah enom ayu ganteng dikei sandangan murah, ayu ganteng dikei sandangan larang yo tambah ayu tambah ganteng. Dan wis tua-tua ngene iki. Dikek tambah larang tambah medeni. Nggih nek jek enom ngapunten dandan ayu, ora dandan ya ayu. Wong jek enom lek ngene iki, ra dandan medeni didandani malah tambah medeni. Ora ngenyek, Dik. Kula lha nggih kula iya. Kula matur napa wontene nganti arep gendong putune topengnya dilepas dulu. Wes ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Yang penting bersyukur dulu kepada Allah Ta'ala biar hidup kita ayam tentrem sugih melarat gumantung awak dhewe nggone nampa peparinge Gusti Allah. Masuk? Ya, tidak lupa juga sholawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun dunya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka napa niki? Dalam rangka saged diwaos nggih. Pun saged maca kabeh? Sampun sami paham? Nggih, gandeng sampun paham nggih cekap semanten Bapak Ibu anjen. Lah wis ana tulisane wis paham. Hah? Niki nek pengajian biasanya dugi jam pinten? Wah, subuh. Modar tenan lho iki. Lah ngene iki kula nggih ngeten mawon sakniki diramekke ngarep nggih. Kula tekan subuh ya wani. Ndek Pak Lurahe wani apa ora? Ana lho engko tiwas tak tekanke subuh tenan tibake danane mepet. Tahun baru Hijriah. Kemarin 1447, sekarang 1448. Masuk ya, sudah bisa diterima nggih. Berarti ngeten Bapak Ibu. Yang pertama yang harus kita sikapi adalah bertambah tahun. Neng 47 neng 48. Ngeten ta nggih? Berarti tahun ini kita harus lebih baik daripada tahun kemarin. Bisa diterima? Nggih, niki yang pertama. Tahun ini kita harus lebih baik daripada tahun kemarin. Berarti kita termasuk orang yang beruntung. Nek tahun iki kok podo wae karo tahun keingi, berarti kita termasuk orang yang rugi. Contoh yang paling simpel. Tahun keingi pengajian ngantuk. Saiki yo
Antuk. Berarti kan padha wae. Wis gen aja mbok gugah wis gen. Wis gen ketoke wong kesal tenan. Kita termasuk orang yang rugi. Kalau tahun ini luweh elek ketimbang tahun dek wingi, berarti kita termasuk orang yang celaka. Berarti kan ada 3 pilihan. Beruntung, rugi, atau cilaka. Kita pilih yang mana? Beruntung. Berarti ini tahun kita harus lebih baik daripada tahun kemarin. Sepakat? Sepakat ya? Sudah selesai. Jadi simpel aja. Tahun ini kita harus lebih baik daripada tahun kemarin. Kalau bahasanya Kanjeng Nabi Muhammad, sebaik-baik manusia di antara kita adalah orang yang diberikan umur panjang, akeh manfaate. Masuk? Lah, sing iso ngitung-ngitung sapa? Awak dhewe. Umar bin Khattab mengatakan, hisapen awakmu dhewe sadurunge dihisab karo Gusti Allah. Nganti tahun iki kira-kira umur kuwe sakmene tambah setahun, kira-kira manfaate karo maksiate akeh ndine. Sing jawab jenengan piyambak. Ngibadahe nyuwun ngapunten sembahyange karo mblayange akeh ndi jenengan piyambak sing jawab. Ngajine karo nonton tipine akeh ndi jenengan piyambak sing jawab. Ngamale karo ngomele akeh ndi sing saged jawab jenengan piyambak. Jenengan mboten saged biji kula nggih mboten saged bijeni jenengan. Masuk? Bisa diterima nggih? Ada bayangan nggih? Jadi Bapak Ibu, kita harus lebih baik daripada tahun kemarin. Kita harus lebih bermanfaat. Sebaik-baik manusia di antara kita lah orang yang diberikan umur panjang oleh Allah akeh manfaate. Sing iso nyandai awak dhewe. Berikutnya apa Bapak Ibu? Setiap orang hidup pasti punya target dan punya angan-angan. Setiap orang mesti duwe target, duwe angan-angan, duwe mimpi, duwe cita-cita. Kok malah kaya medeni ngono to ki? Mikir nggih. Terus ngeten lho Bu, ngeten, misale ngeten, kelik gunaan pribadi. Aku duwe angan-angan kudune tahun 1447 kuwi aku kudune wis iso ngene misale. Dilalah nganti entek tahun nganti ganti 1448 kok durung kecandak. Pernah enggak ngeten niku? Angan-angan ngeten pernah nggih? Lah iki toke aku kondang wis iki. Iki ana sing ngrasani aku ketoke. Oh Dek wau kiwa sakniki tengen ngoten Dek. Jenengan pun cepuh napa je saged Dek. Halo. Masuk nggih karep kula nggih. Jadi ketika kita punya cita-cita sampai batas waktu yang kita targetkan kok belum tercapai, maka pelajaran yang kita petik adalah wala ta'iasu mir rauhillah. Janganlah engkau berputus asa dari rahmat Gusti Allah. Itu bukan berarti Allah enggak sayang sama kita, bukan berarti Allah enggak cinta sama kita. Terkadang muncul di hati kita, Gusti Allah ki piye to? Setahun tak angen-angen, tak rewangi salat jengkang-jengking. Aku yo melu Asmaul Husna, melu mujahadan Asmaul Husna. Aku yo tak rewangi sholat hajat, sholat tahajud, sholat duha, yo melu santunan anak yatim. Neng koyo-koyo kok kekarepanku durung dimenehi Gusti Allah. Pernah nggak kita berpikir seperti itu? Nek sing wong normal pasti pernah, termasuk saya. Nek wis ngono kuwi terus nandeng-nandengke karo wong liya. Kae lho sholat ra tau, kae lho ngaji ra tau. Ratau melu mujahadan Asmaul Husna, ratau solawatan, ratau yasinan, ratau tahlilan, tapi kok koyo-koyo bendino mipek ae. Pernah nggak kita berpikir seperti itu? Bodoh. Masuk nggih karep kula nggih. Saya arahkan ke situ jenengan gen masuk nggih. Lah, engko ngeten Ibu. Wis gen sing tukang syuting ya gen nyambut gawe ora kur. Jadi aku sok rodok rono, sok ndelik barang ngoten niku nggih to nggih. Nah nggih. Kono gen piye glagate piye nyutingnya piye. Ngono. Wong nyambut gawe kok penake kaya ngono.
Ya do nyuting apa wae iki. Lah iya. Kene sing direwangi pencilikan kok ngene engko pira runggenah e. Pun kersane Dik, pun kersane. Lah. Lah ya iki tuwek-tuwekane ya do YouTube-an. Halo. Masuk nggih Bu nggih? Terkadang kemudian kita membandingkan, dikira Allah enggak sayang sama kita. Nggih, Allah enggak cinta sama kita. Bukan seperti itu Bapak Ibu. Justru ketika Allah belum mengabulkan keinginan kita, doa-doa kita, hajat-hajat kita, justru kalau menurut saya disitulah Allah baru menunjukkan rasa kasih sayangnya sama kita. Betul? Karena apa? Ake-ake wong ki nek ndek kekarepan, ake-ake wong ki nek ndek anunan. Ya mosok dadak diblakake to Dede. Misale kelik duwe pengangen-angen, misale arep seneng karo cah wedok ngoten kan medhur rituase. Salat hajat. Wiridan maca selawat kan ngoten to nggih. Maca surat Ar-Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Ya Rahim. Ngono. Keinginannya luar biasa, direwangi donga, direwangi Masya Allah luar biasa. Salat istikharah ngapunten malah dipek wong liya. Enten mboten ngaten niku. Justru disitulah Allah sedang menunjukkan rasa kasih sayangnya kepada kita. Karena apa? Wateke manungsa nek njaluk ndang dikeki mesti terus lali. Masuk. Mula tatkala kita sedang sibuk berzikir kepada Allah, tatkala kita sedang sibuk bermunajat di hadapan Allah, bersujud, bangun tengah malam, melawan dinginnya malam, berwudu, sholat tahajud, sholat hajat, setelah selesai sholat diangkatlah tangannya, lisannya sibuk memohon kepada Allah, mengagungkan asma Allah, air matanya menetes. Tatkala itu Allah sampaikan kepada malaikat, hei malaikat, penjalukane wong tambak. Iki aja mbok wenehi sik, aja mbok kei sik, sebab kowe nek ndang mbok kei wong tambak krama iki terus lali. Mula aja mbok kei sik, hei malaikat nyertenono, aku lagi seneng ngrungokke wong tambak rama iki cerak karo aku. Aku lagi seneng nek lesannya sibuk berzikir kepadaku, mengucapkan namaku, maca asmaul husna sak suwe-suwene. Aku lagi seneng ngrungokke suarane wong tambak krama. Masuk. Walah li golek sego sak puluhan wedang sak cecepane mbok lewangi kaya ngono to li. Halo, masuk nggih Bu, karep kula masuk nggih. Cetha napa mboten Pak? Wis saiki ngene wae, tak sanepoke sing luwih gampang. Misale ngeten. Misale karung kula motrok. Iya. Wong wedok senengane ngono kuwi kok. Mau nek dijak pertama klewo-klewo, dadak dideg-dege ngene. Padahal krasa penak masa ngono ta. Rung apa-apa kok wis. Mau dijake klewo-klewo dadak mana semangatmu. Padahal krasa penak masa ngono ta, lagi sedhela kok wis. Wong lanang kok keplah. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Masuk nggih Pak nggih. Saiki tak umpamane ngeten, misale niki misale mawon. Awan-awan datang di rumah panjenengan seorang pengamen. Penampilannya ngapunten rambutnya dicegrake kaya graji. Pakaiannya compang-camping, mohon maaf dengan tidak menghinakan Ibu. Tatoan. Ini tindian. Dikei tutup botol aqua. Dikeplah. Mohon maaf dengan tidak menghinakan. Terus nyanyi.
gitare karo cangkem ra gathuk. Ya piye wong pengamen kok gitar karo cangkem gathuk terus piye? Abadade. Abadade abade. Abadade abade. Apa yang Anda lakukan, Bu? Wis ndang dikei, gek ndang lunga. Mungkin mereka yang tidak sholat, mungkin mereka yang tidak pernah ngaji seperti itu. Masuk. Tapi ketika datang ke rumah panjenengan seorang pengamen penampilannya kados kula ngeten iki. Ganteng nyenengke. Disawang, oh dosa kowe. Disawang orang jelai ambune harum, ya Allah. Gek petian gitarnya lagunya itu sesuai dengan suasana hati kita. Bulan madu di awan biru, asyik, tiada yang mengganggu. Telek. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua nyanyikan lagu. Walau 1000 duka kita takkan terpisah. Andai lah nek ngono kuwi apa yang Anda lakukan? Apa ya terus ndang mbok kei? Boten kok sik lagune gen rampung sik carane Gusti Allah gen rampung sik ndungane gen rampung sik dikire wiride Asmaul Husna. Lak ngoten ta nggih? Mari rampung yo randang dikei Mas petang lagu kas Mas suaramu apik petikan gitarmu nikmat. Oh, tumbas kaset mawon, Dik. Masuk karep kula. Logika yang paling gampang menerima Bapak Ibu. Maka Bapak Ibu, jika memang doa-doa kita belum dikabulkan oleh Allah, bukan berarti Allah enggak sayang sama kita. Justru Allah sedang menunjukkan rasa cintanya kepada kita. Karena apa? Terkadang keinginan kita memang tidak sesuai dengan kemampuan kita. Ora beda anakmu. Anakmu nyon ngapunten Bapak Ibu, anak ijik cilik, ijik balita jenengan nembe masak nggawa lading landhep ngrajang brambang, ngrajang lombok. Dumadaan putrane jenengan sing cik balita yo njaluk lading padha sing jenengan gegem. Kira-kira jenengan kei mboten? Lah, itulah Allah dengan kita. Ketika belum dikasih memang kurang waktune. Anak njaluk lading di usia balita, kowe ra dikei lading, dikei kerupuk, dikei roti, dikei dolanan liyane, bukan karena orang tua enggak sayang. Tapi justru itulah orang tua rasa sayangnya kepada anak. Nek terus anak njaluk lading dikei lading, apakah itu rasa sayang? Nus kowe njaluk dadi wong sugih terus dikei sugih ngono. Nek kowe dadi wong sugih kabeh ra mungkin mangkat pengajian. Mula rata-rata Pak Lurah, wong mangkat pengajian rata-rata ra ndedit. Mbok mudar to. Allah buktikan napa sing mbok kira sing nyekel miki ya ndedit. Ora duwe mula rene tak parani, Dik. Wong sesuk niku lak tanggal 1 to, Pak. Wayahe lebon lho, Dik. Apa mbok kira nek wong mubalek iki ora duwe utang. Wo, tak critani kowe mesti keloro-loro kowe. Zaman corona 2 tahun cek ra ono tanggapan. Urip nganti kaya arep mudar-mudar kae. Liyane do entuk BLT kula mboten dhewe lho Pak Lurah. Mergo mubalek. Oh. Apa selawatan sik Mas? Ayo, iki selawatan sik iki wong kono ya ditanggap kok sing muni aku terus lho. Iki kono ya ditanggap kok sing muni aku terus iki lho. Iki lak tanggapane larang kono to. Bocah tuwek jajar ala sandangane pulatane koyok. Iya, Dek, monggo dados sak foto dorong foto. Bocah cilik-cilik, yo Mas, dados.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Terus masuk ya Bapak Ibu nggih. Jadi ketika kita punya angan-angan cita-cita sampai berubahnya waktu kok belum dijabai Gusti Allah, bukan karena Allah enggak sayang sama kita. Ngoten nggih? Kita diuji oleh Allah atas kesabaran kita. Karena apa? Sesungguhnya di balik kesulitan yang kita hadapi mungkin saat ini, disitulah ada kamu fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al, maka di balik kesulitan di situ ada kemudahan. Itu diulang 2 kali oleh Allah Ta'ala. Maka kita nggak usah khawatir Bapak Ibu. La yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah tidak akan memberikan ujian dan cobaan kepada hambanya, tentunya sudah ditentukan atau disesuaikan dengan kemampuannya. Maka ndak usah khawatir Bapak Ibu. Urusan rezeki rasa khawatir. Sing penting awak iki wong dadi wong lumrah niku napa? Nyambut gawe. Urusan rezeki wis ditata karo Gusti Allah. Ambok-ambok rewangi muntang manting mobat mabit nibonangi, nek pancen durung jatahmu gak bakalan kecanda. Nek wis pancen dadi jatahmu Bapak Ibu, mbok tinggal salat, mbok tinggal pengajian to, insyaallah tetep ngenteni. Masuk? Maka ndak usah khawatir. Ini sekiranya yo Gusti Allah. Yang penting apa? Menungso wajibe usaha. Bisa diterima? Bisa nggih? Berikutnya apa? Dengan bertambahnya waktu Bapak Ibu, ngapunten, ayo tambah kenceng nggone ibadah. Tambah kenceng nggone ibadah. Semakin kesini kita semakin mengenal Allah. Dengan bertambah umur awak dhewe samso kenal karo Gusti Allah, semakin hari iman kita semakin bertambah. Awak dhewe apalagi wis tua-tua kabeh ngene iki, waktu kita banyak longgarnya. Jenengan wis sepuh-sepuh nyambut gawe wis ra patut. Tuwekan pentalitan. Anak-anakmu do ngopo? Nah, nyelok Pak. Mikir nggih. Oh lah nggih, monggo ayo dipikir bareng-bareng aku ya mikir iki. Ngono lho. Dadi ayolah wis tambah tua ayo tambah ngencengke nggone ibadah, terutama salat aja nganti ditinggalno. Wis soalé napa?
Sok ben ing yaumul kiamah sing pertama kali dihisab Gusti Allah ki napa? Salate. Nek salate apik liyane dianggep apik. Wis beres. Dokon salat angel. Dokon ning masjid emoh. Giliran mati kon ngatamke Quran Yasinan 7 bengi 7 dina. Lah kok penak menuripmu? Ngono lho. Ngene mbok karo mikir to. Wis saiki ngene wae gen dodho ngapunten Pak Lurah. Sakniki talos ngene lah kowe lak sehat waras kabeh to. Saiki ngene wae kowe nek misale salat jamaah nang masjid ki pilih mangkat dhewe napa diterke ngono wae lah. Wis taloske wae Mas. Masjide pundi Pak Lurah masjide? Iki masjide makmur apa ora iki? Nek kira-kira ora makmur didol mawon. Ngono lho gawe masjid apik-apik diragati direwangi kaya ngene madeg apik kek negeri sing ngiseni mur kuwi tok sing tuwek-tuwek kuwi mbok wis didol. Ngono lho kula matur ngeten iki nggih memantik atine jenengan. Kula ngomong ngene iki iso nampa apa ora? Nek iso nampa dolen. Nek kowe ora iso nampa buktikan makmurkan masjid kita. Siap napa mboten? Lah ngono lho. Ngono. Ayo dimakmurke masjid salat jamaah nang masjid, mumpung cek do waras. Waras sehat do nang masjid, ora gelem barang awlah-awlah ngene iki. Aku kayaknya ngangegek. Aku kayaknya ngangegek. Lah wong mlaku ngomong ora tata aku kayaknya ngangegek. Aku kayaknya ngangegek. Anake nganti judeg nang masjid ngopo? Hagingang. Hagingang. Nang masjid pengajian. Dong ora. Ayo to mumpung adek iki wis tuwa tapi jek sehat, manfaatkan. Dinggo salat berjamaah. Siap? Ngono lho. Bila salat dhewe napa anu disalatke? Nah ngene-ngene ya ketok waras-waras ngono lho. Guru kon salate angele lho. Ngene lho saiki tak los ngeten, Pak. Ibarat kula jenengan padha-padha duwe HP-ne, padha-padha duwe imane, padha-padha duwe nomere. Ning nek sijine ngapunten ora diseni pulsa ora ana sinyale, Pak. Nek kula jenengan ngapunten padha duwe HP-ne, padha duwe nomere, padha ana sinyale, padha ana pulsane. Saling berhubungan bisa enggak? Bisa. Nek jenengan sing siji ra duwe pulsa, duwe nomor ning ra duwe pulsa, wong ra tau dienggo nomere 244434 ra tau dienggo nomere, ra tau diseni pulsa, sinyale ra ono. Sing siji ngebel, mbok nganti HP-mu kemutu kobong to ora bakal nyaut. Mbok rewangi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kono tetep digenjot malaikat. Oh diarah kowe wapokmu kapan? Wong ora nyambung kok. Masa mboten? Rasa dadak ngetoke hadis tapi kita berlogika yang jernih. Ning eleke kaya ngapa? HP-mu sithik kaya ngapa sinyalmu? Nek ana sinyale tetep nyambung, Dik. Angelok Dede malah nyambung apa? Ya maksudku ngene lho Dik, raketang pulsa wong ana 5 nomor diisi raketang siji, mbuh subuhmu, mbuh zuhurmu, mbuh ngasarmu raketang siji. Mosok nganti 15 ora lah ya kinine geseh to. Wong diceluk nganti ping 5 kok belas ora nyandai berarti kemungkinan hanya ada 2 budek apa kentir ngono tok. Wis nek kula los mawon Pak, sing logika mawon rasa ngetoke dalile apa, wis kita beranalogi wae. Masuk. Nak jenengan diumpamake ning anake jenengan mawon lah, jenengan duwe anak. Nganti jenengan celuk-celuk anake jenengan nganti diceluk ping 5 kok ora moro, bagaimana perasaanmu? Jengkel judeg dadi wong tuwa. Apa meneh Gusti Allah? Nek Gusti Allah nyeluk awake dengan panggilan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, wahai hamba-hambaku yang aku cintai, wahai hamba-hambaku yang mencintai aku, kemarilah menuju pangkuan Rahman Rahimku. Diceluk ping 5 dorano sing moro. Nek jenengan celuk anak nganti ping 5 ora moro. Nduk genduk iki ibu masak, uyahe kurang tulung ning warung tukokno uyah.
diceluk ping 5 ora apa yang Anda lakukan? Nganggo cangkem wis ra iso. Ya sak cekele ulek-ulek ya nganggo ulek-ulek. Engko nek Gusti Allah panggilan kasih sayangnya sudah tidak didengarkan, Allah nanti akan memanggil kita dengan suara alamnya. Hei bumi, kowe obano wong tambak kromo kae semenit wae. Hei angin, kowe musra ning tambak kromo kae 3 menit wae. Nah iya. Terus angin udan buat mabuk. Gempa. Astagfirullah. Ya Allah, ya Allah. Gusti Allah nang ndur mutiara kapokmu kapan ya. Celuk ra ngrungokke genti. Malah ana sing mbokmu nang pawon kono, golek uyah grasak. Omahe dubengi, Nyai Roro Kidul aja liwat kene. Nyai Roro Kidul liwat kene. Sing lanang terus mlayu ning latar dan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong gendeng ngene iki. Diudani angin malah adan. Diadani malah ora man. Lah iya wis gen krasa sisan wis gen. Masuk. Kula monggo Pak, ya ora ketang pisan-pisan diseni lah. Sok ben nek didongani iki gen ana sinyale gen nyantol lho Pak. Nek nganti blas puntes gak ana sinyale. Apa ya cukup kowe nyeluk santri cacah 7, cacah 9 ganjel engko mulih mbok kae berkat mbok amplopi. Ora mandi tak kandhani. Langsung tak para mandi santri ra mandi, sing luwih mandi ki anakmu dhewe. Masuk. Kula nyuwun ngapunten, ini penting Bapak Ibu. Pomene wektune nyandak tak jelaske Pak, tapi kira nyandak Pak. Wis 10:30 kok. Pripun? Nggih karepe dawa tapi lurahe meneng ae kok. Ora bereaksi blas kok. Ngoten nggih, ngepres. Nggih ngoten mawon mungkin insyaallah sanes wekdal nggih Bapak Ibu dipun lajengaken menika tasih wonten kegiatan teng sebelah mriku. Nggih kalih sebelah mriku. Lah pripun Pak De wenake? Umpamane sing anu pertemuan yang akan datang misalnya diganti ning balai kecamatan ngoten pripun? Pak Camat rawuh mboten iki? Pundi Pak Camat? Ayo ganek camate iki wani apa ora? Kali-kali ning pendopo kecamatan ngono ora masalah. Lah Pak Camat perkara rego kena dirembuk lah. Nggih wong sak tanda tanganan itu ora. Nggih, ngaten nggih Bapak Ibu nggih, yang penting monggo kita tahun ini harus lebih baik. Ngaten nggih. Dan jangan pernah berputus asa dari rahmat Gusti. Tetaplah bersemangat di balik kesulitan saat ini yang kita hadapi, di situ pasti ada kemudahan. Wis samsaya tu ayo samsaya ngencengke nggone ibadah. Banyak waktu longgar sekarang kita Pak karena sudah usia. Nggih, nyambut gawe ya ora pati patut wong wis tuwa. Kula matur wong wis tuwa. Nggih napa ten? Kula matur mboten pati patut, ora kok ora etuk, bukan. Etuk monggo, ning pun mboten pati patut. Masuk? Pun ngaten mawon Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang kurang berkenan saya mohon maaf, semoga ada manfaatnya. Alafu minkum, tadi sudah ada doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.